Aja litok to, Dik, Dik. Lah jenengmu sapa? Yuli. Lah iya bener to. Ya aja terus li ngono nak ya. Lah biasane aku nek nyeluk Yuli ngono kok. Nak li ngono sing mara nggo li ngono tok kene piye gelem. Malah metene. Lah ya Zul apa li ngono ya gak pati apa enak ngono. Dik Levi. Nggih. Cahayu garwanipun Kakang. Apa iya to? Biyen yo kena omah 4 tahun kok. Ora kaya aku wis lupa. Lah kuwi amnesia kok. Merwakani panglipur ndelek uluk salam rumiyin monggo. Uluk sik. Nggih. Nggih. Ketok ora tak gawehi, Mas. Apa klethekan lamu? Tak cendalke. Nggih, saderengipun dalem ngaturaken wilujeng dalu Pak Bu. Nggih. Kalem kabeh, Mas. Oh, terkepesona karo kowe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malah kompak ya. Oh, berarti kene kudu uluk salam. Iya. Memang kleru berarti. Memang ngucap salam ora? Ben pindho. Disauri apa ora? Sauri wong kene iki wong manembah mring Gusti padane nggo namu. Nggih. Nabine Israel agamane tani. Kowe gak ngerti to. Agama kok tani agamamu. Anjas moro arimambi Mas miraku la warato gawe geger nang endi jaksemu tan murung layon kandamu dhewe perang danding Wurubisma iki lagi konsentrasi ra iso diganggu Garya mukti wong ayu pun kakang pamit palastro sampun diajeng katampi langgan pun apa nyanyi apa ta? Bocah nak bocah Rambudaya ngono kae. Toto, jurakane prayoga. Jenenge kok lucu men Toto. Ah Toto, ha Toto ngono. Jenenge mana Toto, ha Toto ngono. Enggak deh. Dawahe lara ati nggih, Mas. Oh, gerah mana? Nggih. Taraku gerah penggali ngono. 6,5. 6,5 ndokmu kuwi. Apa? Ndokmu. Ya, sampun. Kok ngarep, Dik? Cepel kaya mau
nek Vi. J Kang Mas. Sliramu yen komburi Dik tak tamati kaya pemain nggone Mas Boy kae. Apa, Mas? Ya Dik Reva. Masa? Nek kok ngarep Revanol tapi. Revanol piye to? Obat koreng kae. Nak kok ngarep ayu ya kayak bintang film yo an. Apa Mas? Ya Mpok Nori almarhumah. Kok yo sia-sia men to yo. Miapi. Heh? Oh, gak, saru gak Dik, gak kuwi. Kuwi wong horor kuwi, rasa digagas. Aku ora gagas wong mburi. Ora nek sing kenal aku, Mas. Gak kenal. Kene cah Solo kok Cah kenal. Solo. Solo kotok. Biyen mula aku. Piye ta? Ya Allah, Mas, aja ngono kuwi aja nesu ta ya. Ya kok kamutungan. Ora kenal ora tabok. Ngono ki ceritane nesu ta? Ora ditabok nek ora kenal. Ya go rupane elek mutungan. Lah iya to. Ba tapi ya setelono kaset apa kono. Mengko nek nesu aku cucul kabeh lho. Ndang. Dik tabo Mas. Kowe njaluk ngapura sik, njaluk ngapura. Iya no, Mas. Mulane karo yoga aja sia-sia. Maaf ya, Mas. Maafin tenan lho. Kowe kira nek yoga dadi apa para karaoke nang lor cepresan. Mbahmu kono. Paling kok ya langganane kowe kuwi. Meja nomor 2, lagunya apa meja nomor 2? Hus, kuwi ngetarani yo. Ayo, Mas. Aja muteng ya, Mas ya. Insyaallah. Biyen mula aku ralilo. Kepiye to, Cah? Aku mulih lho tenan. Iki mbut gawe Mas yo sing pas nerase. Wis cah do mulya kono ngapa ning kene? Nak wis tabuh sapa? Aja tenanan ya, Mas. Sing tabuh sing pas, Mas. Pelokipun ngenem ya. Gonge ji nang jipat ya. Alah yoga duwe yoga kok mutungan. Jor nesu. Engko tak tambahi 5.000 tang ya. Ngeroke tak ganti super. Kok kowe sing arep nambahi kowe apa? Pangkatmu apa? Kok sing arep nambahi kowe iki ngopo? Lah njaluk bawa to ya rek bingung men. Wah, yoga njaluk tambahan 5.000 wae ngono. Ayo Mas tenanan iki ditanggap kok yo. Biyen mula aku ralilo Sinambi angkang bali pasugatan ingkang sampun samapya wonten ngarsa panjenengan para tamu sadhawu panglipur sawetawis kadang-kadang campur sari sekar langit saking bawa kula bawa
ora apa-apa. Lah aku lali kok, Jo. Iya ya. Gak apa-apa ya, Ja. Angger kowe putoke nang penyanyi ayu nu gak elek-elek. Oh iya. Iya. Makasih ya, Ja ya. Nah, I love you, Dek. Iki sih. Maafkan. Piye? Mulane Piye? yen wayah latihan ki mangkat. Ora mangkat mungkur wayah tanggapan tok. Lah iya nek tanggapan cetha urusane kok ya. Apa nak latihan? Lah ya nggur anu yoga kuwi kok ya. Lah tambah beneran mung sedekah kok. Cah Solo kaya ngono. Lah iya. Cah Solo ki serahe mburi enek tumore ngono dadi bae. Piye tumore sing ndi? Ki mburi. Ora iki saiki gaule yo ngene iki mesti kok ora budaya, ora gaul blas ngono ta kowe. Kok kene tak kira kaya tumor kaya Mbahmu ngono. ya telek sapi ngono kaya tibake rambut. Rambut ngarep abang kok mburi ki apa ngarepe ireng mburine abang. Abang kabeh kok, Jo. Abang kabeh. Rambutmu, Dik? Masa? Ndoki. Lah iki. Oh iya aku kudu delok kuwi kok ya. Tak saben marang siramu bacarati janji prasetyamu Janji prasetyamu tresnaku kang Matur nuwun Dik Leviana Panglipur Saptawis Sekar Langit Campur Sari Loro